Piye meneh? Meh adus. Sek tak nglebokke beras iki. Sek yo sek. Tenono diri sek. Iki bolo. Meh adus bolo. Yo. Lontonge tak ngenekke sik no, Pak. Tiba no. Yo, langsung melaku gondelan tangane cepet kuping. Katoke sing penting ora mlotrok meneh lho ya. Karo joget, Pak. Karo dijogetke ngono, Pak. Ngene-ngene iso dengel diengel ngono, Pak. Karo joget. Alon-alon wis gocekan aku wae, aja gocekan liya. Ngadake kene ora get-getan kowe. Simpakku aja mbok demokno, kok demok mlotrok ontele iso genteyong-genteyong. Gondelan awak kowe aja sempak. Wah, sempakku gondeli bolo. Yo, langsung alon-alon sik tak copote kathoke sik.